Ayo Mas Sembluk ini. Ayo Mas Tri, Mas Nur. Mas Tri, Bayur, Mas Nur Garang Baru, Mas Tarno Tania Jaya. Masih ke bareng Bidang Tagen. Pak Esari. Mas Glintu. Karo sapa iki? Desa Giman. Iya. Tak eling-eling. Tak eleng-eleng apa seliramu sing nate ketemu ing nalika iku jande ayu sumona netramu sore semu sing ora ngowati nadan widadari kalah endah hanya mesem ke ati asmar sabra lego-lego nengok mabingung cewono saumpama wiwit iku atiku boyang bayingan tak eleng-eleng pancen seliramu sing marah kapan aku bisa nyanyi lintang panjerino. Ayo Mbah Lurah Toha ini. Seliramu sing nate ketemu ing nalika iku dadi ayu sumunar netramu sore kang edi amung esmu sing ora dari kalah endah hanya sampai hati semar sabrang leko-leko nengok mabingung jae wono saumpama wiwitiku atiku boyang bayang. Besok kapan aku bisa nyanding lintang panjerino. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Sisan dilanjut Mas Gembluk.